Iki sing jenenge Seca Darma. Inggih Kanjeng Rama. Kok aku rada kelingan. Loh. Ampun iki ora Kanjeng Sunan. Iya, tong to. Aku ya ya. Kowe sih dadi warok. Loh. Panjenengan pangling kalih kula. Tak kira wis pensiun. Kula njecep ngelmu wonten ngarsa panjenengan ngaten kok. Iya. Panjenengan tasih ngasta wontening Ponorogo. Iya, iya, iya. Gebang tinatar menika para santri lak panjenengan ing kekasta. Iya, iya. Lah menika kula dongaaken awet anggenipun kula wentah para santri ngaten. Iya. Atur panuwun. Dene iki salah sami jeneng muridku. Oh, menika siswa panjenengan. Iya, jane ilmu sing tak bagekake kuwi ilmu kebatinan, ilmu kanuragan. Iya. Lah, Seca Darma kuwi sing dinggo ilmu kanuragan. Ngaten. Karosan. Lah menika guru kula. Oh, Rama Sunan Katong iki. Sunan Bathara Katong ing Gebang Tinatar niku. Apa ya sih seneng anu? Menapa? Dolanan kolor barang kowe. Lah niki andel-andel kula Kanjeng. Apa sih? Ning kolore ageng ngaten. Iya iya iya. Wis diteruske. Nggih, Rama. Nggih. Saderengipun kula ngaturaken sungkem pangabekti Jeng Adipati. Kakang Seca Darma tak tampa ora liwat pangestuku tampanana, Kakang. Nggih. Sangat anggen kula mundi Kanjeng. Apa Kakang Seca Darma kaget tak timbali? Wah, aku lo kaget sangat. Aku kula niku tiyang alit gek mapane teng dusun cedhak watu adoh ratu. Mila anggen tenan nimbali kula kula nggih ajeng Jeng Adipati, ati nimbalan Jeng Adipati kok. Ora sawedi Kakang Seca Darma. Ora sawedi. Kakang Seca Darma tak timbali ana kadipaten Trenggalek ora bakal ndak paringi pidana. Malah keporo aku bakal mundut pirsa kelawan Kakang Seca Darma. Pawarta sing ndak tampa yen to Kakang Seca Darma bisa ningkes lan ngentasi karya brandal kang mapan ana ing Gunung Klothok sing dipandhikani Jaya Baribin. Apa bener Kakang? Nggih. Amenika rak kurang ajar. Enten dangkelane kados kula niku mapan teng Trenggalek dadi kawula Trenggalek. Ha kok wani ngobak-obak katentreman Kadipaten Trenggalek. Ha kula mboten trima. Ngaten nggih? Seca Darma. Seca Darma. Ora serah seru-seru. Kabeh wis padha krungu. Warok ngeten iki. Wis nganggo mikrofon barang ra usah seru-seru. Ana apa kesupen? Wis sampun tak wantune. Ah, ciri wanci ra ngaten. Iya iya, ciri wanci tan lali ginowo mati. Ah, Kakang Seca Darma. Nggih, dawuh dalem Kanjeng Adipati. Saka bombong rasane atiku seneng yen to Kakang Seca Darma kuwi bisa darma bektekake. Apa kang didarbeni Kakang Seca Darma tumrap Kadipaten Trenggalek? Tondo panarima kuwi mau ora mung cukup semene Kakang, malah kepara Kakang Seca Darma bakal nyuwun kekucah apa bakal ndak paringi Kakang. Wah. Mboten Jeng Adipati. Menika lamung limrah kemawon. Ha kula menika dadi kawula ing Trenggalek menika lan prasetyanipun para warok ing Ponorogo menika menawi prasetya sageta kanthi lelandesan menika ingkang jembaring pamrih rame ing gawe ngoten manunggal lan tetunggalan. Nggih, sepi ing pamrih rame ing gawe tegese mboten golek ganjaran jeng. Kakang Seca Darma. Nggih, kados pundi? Enggal matura. Mengko bakal dipinangkani Kang Mas Adipati. Apa kepingin dadi pejabat? Amboten. Sekolah men mboten dadi pejabat. Pengin donya anu donya brana. Mboten. Ora. Apa kepengin rabi meneh? Rabi siji men mboten tel.
bakal dipinangkani karo Kang Mas Adipati. Siji niku pun marem kula. Enggal matura. Mumpung ana ngarsane Kang Mas Adipati. Nini Ratu. Walak Sonodarmo kuwi pancen ora gelem dadi pejabat. Kados mekaten. Senengane dadi ketoprak. Oh. Lha saturipun rasah ditawani pejabat. Kanjeng Rama Sunan Kato. Isin kula. Iya. Ning ngene Kakak. Kula nggih gumono niki lho. Asing pejabat malah pengen dadi toprak, sing toprak dadi pejabat ra iso. Nek ngono takon karo kados pundi Adipati kuwi. Kaya manunggaling kawula Gusti, kaya Kanjeng Rama Sunan Katong, kaya Dimas Panembahan Agung. Oh nggih, menika Kanjeng Penembahan. Panembahan Agung. Panembahan Agung. Sesembahan kula. Lah rak ngono mbok yo ngaturke sembah apa piye kok. Sembah. Mengke nek kualat nggih. Ngaturke sembah kula ngaturake. Nggih wis tak. Kowe nek nganti lanyu-lanyu ana ngersane Dimas Panembahan Agung kowe iso dipindah nyang jabat Pulau Jawa. Dipindah mboten napa-napa nek dipecat niku. Anak bojo kula sing ngingoni napa. Lah mboten nggih Kanjeng. Mboten. Nyuwun sesuluh napa? Pun mboten usah. Mboten dipun paringi sesuluh. Sesuluh napa? Sesuluh menika wong arah. Petuah. Paringi tulodo. Petuah. Oh nggih mangke mawon nek pun dinten Senin. Oh mangke tengking piyambak. Tengking piyambak khusus. Nggih. Menapa catetanipun sampun telas? Lah mungkin nek teng wingking dadak ninggali panjenengane. Menjing dinten Senin ngaten nggih. Senin kemawon. Senin. Kados pundi Kanjeng? Ngene Kakang Sucadarma. Aku krungu pawarta jare. Jare kuwi kena bali lho. Jare Kakang Sucadarma kuwi duwe anak wadon sing ayune kliwat. Apa bener? Ha nggih. Anak kula namung setunggal. Naminipun Suminten. Aning menika tiang dusun, sedayanipun sarmo nguciwani Kanjeng. Sucadarma. Kula. Anak kuwi kudu dikei jeneng sing apik. Anakmu ayu dikei jeneng kok Sepinten nih piye? Suminten, Sepinten. Niku Suminten sana Sepinten. Oh. Wah. Kanjeng. Suminten, iya. Sunane yo jaga. Mulane yen matur ki sing cetha ta Sucadarma. Suminten. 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 Mboten Sepinten. Nek gendene semonten nika. Oh. Iya. Wadalah. Ngene Kakang. Saka bombong kanggo tandha panarimaku umpamane, umpamane kuwi bisa bali. Anakmu Suminten tak pundhut mlebu ana Kadipaten Trenggalek. Bakal tak jodohake kelawan anakku Subroto piye Kakang? Waduh. Lah anak kula niku namung tiang dusun ne. Mengene kelampahan jauh kalian Den Mas Subroto putra dalem. Alah nggih malah ngeliling semi napa nggih patut to Kanjeng? Kakang perkara wong desa ora dadi apa? Paring ana dawuh bune. Ora prayoga beda-bedakake antaraning kutha karo desa. Derajat luhur, derajat asor kuwi padha wae. Dadi kabeh mau umat manungsa, tunggal bangsa Sucadarma. Ora ngaten to Kang Mas Adipati? Bener. Oh, ngaten lho. Iya. Ning menika sanes kula lho, kepareng dalem lho. Iya. Anek kepareng dalem, aku lho nggih namung derek. Ngaten Kang Mas. Nek sagu kepara ora jeneng ingsun nundung Kakang Sucadarma baliyo ana siman mengko liya wektu aku bakal tedhak ana ing siman ngirit temanten kakung anakku Subroto Kakang. Nggih. Terang terwaca dawuh panjenengan dalem. Kula kepareng nyuwun pamit. Nyuwun tambahing pangestu Kanjeng. Iya. Pun sembah kula kunjuk nggih, Jeng. Iya. Ya, tak lilani bali ono ing siman Kakang. Nggih. Bapak Boyo. Jauh timbalan Kanjeng Mas.
tumuju ana ing kasatriyan ingsun mundhut sawane putraku Subroto. Pangestu agen kan. Awak iki bakal mantu. Bagus. Kene-kene nggih. Kene rada maju kene. Broto, putra kita bagus. Maju kene. Gir, anakku wong jelunet Subroto. Sing Rama. Sadurunge pun Rama paring dawuh kang akeh, iki ana kengeyang kelawan keng paman. Moro matura luwih dhisik, Gir. Nggih. Kakyang kula ngaturaken sumungkemi pabekti mugi kunjuk wonten ngarsa penyenan dalem Kanjeng Eyang. Wayaku cah bagus Subroto, yeah. Tak tampa sembahmu. Kowe kira bagus. Kaya dene sing didapuk Janaka ning anu wayang wong Surakarta ya. Yang Sunan nika lho kok nggih. Tentu Kanjeng Eyang. Iya. Pantes nek dadi Janaka iki. Lah nggih wong bagus. Kasinggihan Rama. Bagusipun ning keng wayah menika ora mboten nelak sinten-sinten. Eyange, eyange. Ya ramanipun menapa ngaten lho. Oh iya iya. Yo iya. Inggih, Eyang ngaturaken pangan nuwun Eyang. Ayo, paman. Oh inggih. Paneman Agung ing putra ngaturaken sungkem pangabekti paman. Yo, tak pangestu. Napa ngaten, Pak? Nggih. Oh iya, iku wis cukup. Cekak aos ya ngono kuwi ya. Nek tembunge saiki das des satset leres Kang Mas Adipati. Kesupen kula ugi ngaturaken sungkem pangabekti konjuk Kanjeng Rama. Yo yo. Nggih Subroto tak tampa. Ora liwat pangestunipun Rama tanpa nono nggih. Sangetangi kula mugi andhatut jim. Tambak boyo. Dipenake ngono. Tambak boyo. Tambak boyo. Lho, wonten dawuh. Iki putraku derekno ben diganti dhisik. Pengaten, nggih. Monggo dirmase wonten pengeran sekedap. Nggih, ngestak papan. Monggo, pun dantosi kemawon. Kanjeng Rama. Saderengipun kula badhe paring dawuh kalian anak kula Subroto, kula mundhut pamrayogi panjenengan tumrap menawi kula badhe ndhampaken Subroto kalian suminten kados pundi, Rama? Putraku nggih. Sing kapisan apa dawuhmu kuwi wis dipenggalih? Wis dipikir-pikir kanthi apik. Yen nganti putramu mengko ora gelem nuruti dawuhmu, apa ora bakal duka. Sing mangke menawi anak kula Subroto menika badhe badal tertamtu panjenengan ingkang minangka eyangipun ugi keparenga paring dawuh supados Subroto menika bangun mitra dat menapa kedados pagdika kula Kanjeng Rama. Sakjane aku ya mongkok ya marang sliramu. Sebab apa? Sebab ora mbedak-bedake antar kawula alit wong cilik karo wong sing duwe derajat pangkat. Iya kan. Iya, Bunda. Pun Kakang bakal paring dawuh kelawan putramu si Subroto. Inggih, Rama. Andadosaken kaget ing manah kula kok dumadakan nang dalem menika paring dawuh supados pun Subroto menika sowan wonten ing ngarsa dalem. Wonten wigatos menapa, Rama? Temene mono ora ana bab kang wigati nanging ana
perkara kang bakal ndak dawake marang jeneng sira. Inggih. Iki mau lagi apa nek kasatriyan, he? Inggih. Kados padatan menika reh ning kula menika minangka jejer putra dalem Kanjeng Rama Dibya Ngalam pramila kula tansah sinau ngudi indak ing kawruh. Supados sawanti-wanci wonten dawuh menika mboten badhe mbonto kalani, mboten badhe nguciwani Kanjeng Rama. Iya. Saka aturmu mau dadi bombonge atiku. Ngene Subrata. Inggih dawuh dalem Rama. Pun Rama kuwi wis ngrasakake lalu yuswa. Tegese pun Rama kuwi tataraning umur ngono wis setengah munggah. Inggih. Pun Rama kepengin. Pun Rama kepengin bakal lereh ke Prabon ing besuke. Iki ndak gadang ora ana liya mung kajaba. Putraku mung sawiji jeneng sira. Subrata ngenteni nglintir kawi bawan kadipaten oning Trenggalek. Inggih Rama. Sanadyan to babar pisan mboten wonten ceceking raos kula, nggih kimangsa kepingin sumulih sarira anglenggahi dampar wonten ing Kadipaten Trenggalek. Nanging sedaya kula wau purbawasesa dumunung wonten ngarsanipun Kanjeng Rama. Kula iki putra namung sendika ngestakaken dawuh. Sampun ngantos kesesa Rama. Ning ngene nggih Subrata. Inggih. Jenenge wong arep dadi pengayoman ana kadipaten kuwi aja nganti ana aloke ing kawula yen to Narendra Gotang. Tegesipun kados pundi Rama? Tegese nalika ing besok yen to pun Rama lereh ke Prabon. Jeneng sira gumanti jumejer adipati ana Trenggalek kudu ana ingkang dadi garwa Padmi utawa garwa Prameswari. Nggih, Subrata. Nggih, dawuh dalem Ibu. Jeneng sira iki wis akhir dewasa. Pun Rama lan Ibu wis milih calon jodhomu. Wanita mau ayu, pinter, luwes, gandhes luwes. Jenenge Suminten, malah anake warok Sejodarmo sing sekti banget kuwi. Piye? Rak piye yo? Manut to karo pun Ibu? Nuwun sewu Kanjeng Rama mawah Ibu. Menawi babakan panjenengan dalem paring dawuh supados kula gumanti adipati wonten Trenggalek, kula mboten kawratan. Nanging menawi babakan kula kedah sambut susilaning akrami, turta menika wanita ingkang tinudin dening Kanjeng Ibu lan kula dereng tepang dhateng piyambakipun, kok raosipun angel-angel budhe kula nglampahi nggih Kanjeng Ibu. Yen durung tepung besok ra ya bakal tepung to nggih. Nun sewu Kanjeng Rama, piwah Ibu. Mbok inggih sampun dipun caruk warsuh antawisipun kaprajan kalian kulawarga. Jalane menika prajan menika ngembat para kawula menawi sambut susilaning akrami utawi palakrama menika ra nggih kanthi dasar katresnan. Awit tiyang palakrama menika mboten setunggal kalih dinten nanging kangge selawasipun. Badhe kados pun dianggen kula badhe nglampahi menawi kalian wanita ingkang mboten dados panujuning raos kula, mboten dados katresnan kula. Ana unen-unen, Ger. Tresna kuwi bisa jalaran saka kulino. Ing mula bukane durung darbe rasa tresna, yen saben dina tansah sapet jagong, kuwi bakal tukul rasa tresna. Ngono Subrata. Nyuwun pangapunten Rama. Nyuwun pangapunten menawi lampahan menika paripaksa kula mboten saged nglampahi. Jer nyatanipun kula menika dereng kepengin palakrama lan kula kepengin sanget ing mangkinipun saged pinangi kalian putri ingkang Sulistya Warna ing dados panujuning manah kula. Subrata. Ngono to. Dawuh dalem Rama. Wektu dina iki sing dawuh dudu wong tuamu nanging sing dawuh ratu adipati ing Trenggalek. Jeneng sira sadurunge munggah madeg dadi adipati kudu dawuh kelawan Suminten saka ing Dukuh Seman. Jeneng sira kudu saguh Subrata. Duh, nyuwun pangapunten mboten nama kula menawa badal dawuh dalem.
Nyun pangapunten kula mboten saga Rama. Aja kaya mangkono to, Nger. Piye? Nyun pangapunten Rama. Saga apa ora? Mboten Rama. Ora saga. Nyenyepeti mata ilang-ilang kan dok siji. Sampun. Monggo kula aturi menggale kanthi manah ingkang penting putra setunggal. Sinten mangke kangge salam kula lan panjenengan Kang. Kebrongot rasanipun Kakang diajeng. Wonten ngajengipun. Anak wae ora bangun miturut karo wong tuwa. Boten maipun. Menika kados pundi Kanjeng Rama? Putraku Nger, sak durunge aku ora wis takon, apa wis dipenggalih? Niatmu arep dadekake Subroto kuwi dadi garwane Suminten. Lah saiki kadene ngono ya. Legas sing sare. Monggo kula dherek. Sing sare, sing sare. Sare rumiyin Kang Mas. Kula mangke ingkang mituturi Putra Dharma. Iya, Dimas. Kados pundi Rama? Putraku Ger, kabeh wis kedadian kaya ngono kuwi. Aja nganti kebaranan dukamu kuwi. Mbok menawa pancen jenenge bocah nom ya kaya ngono. Aku durung tau mengerteni Suminten kaya apa? Iya, iya kan? Iya. Durung tau. Lah nek krungu bapake warok mesti ya pikirane anake ya kaya kaya warok. Iya, iya. Senajan pancen ya ayu, nanging durung ngerti. Ngene wae. Iya, kados pundi Rama? Aku iki ya isih kapang karo Subroto. Mula mbok menawa arep tak tekani Subroto nang taman kono. Ingaten, nggih. Nggih, kula sumbangaken. Raksa Praja tawuh timbalan Kanjeng. Ana lelakon kaya mangkene jeneng sira kudu bisa tanggap. Dene kowe tumeka ning Siman paringa dawuh. Sawetara disuwak anggone bakal didhawuhan mergo Subroto linggar saka Kadipaten Trenggalek. Ini sabda pangandika dalem padiku estu ageng sih. Tambak Boyo dawuh timbalan dalem Kanjeng. Bubarna kang padha gantung sibo. Wis estu ageng dawuh. Monggo kula dherekaken Kanjeng.